botak bedah. Spesial kagem keluarga besar Pak Tunut. Kembar audio. Ya Mas Gawor. Iya. Ramene pol. Ora kaya pokoke arista musik. Jen apa bae ana Mas Gawor. Campur sarine langgam wonten, dangdute wonten. Lenggeh rame. Nah, lenggeh rame. Wong gemblunge ya nah. Nah, kan bisa bareng kok. Ya jelas kita kan sehati. Gemblung-gemblunge iki ora nanyeng ya ora rame. Nah iya, pokok Mas Bawor, sing mirsani kon aja pada tubrukan. Ya sing sing rapi sing ngono bae. Rapi. Tapi sit. Ki sing nang anu tanalo ya ya penggilan ngono. Yes. Sing pada aja senggol-senggolan pokoke gelut. Satu rasa sing tenang pokoke. Tenang, siji ya. Aso anak kabeh tenang. Aja gelut. Kang Bawor, dina kiye Pak Tunut nanggap dewek acarane nung apa ki Kang Bawor? Pitulasan. Oh pitulasan. Oh kane. Ki dani anu samirun. Samirun. Oh. Tapi ya nombok. Oh no. Samirun salahe. Siapa? Ki anu rengku dewek ya nombok ya bodoh. Yang orang milu-milu. Biasa nombok Mas. Oh. Wong apa maning duit lah. Gue bagi-bagi karo pakir miskin ya. Iya. Wong sing arane sedekah kan ora kudu nang masjid. Ijo. Iya. Apa maning yang ngerti wakna karo janda solehot kayak kita-kita ki lho. Oh, jebul randa. Eh, Parwan kaya. Parwan ya? Melasanya nyes-nyes randa. Nanyo pe Parwan kok. Parwan. Ayo. Duh-duh. Sekat siang sekat bisa katakan kalian kula sakonto saking yo Arista. Yuk. Solo. Oh ha ha eh. Ha ha eh. Ha ha.
Nggih, ora ngerti. Kayak kan dalam maning kayak balitannya diambung-ambungnya karo lenggere Mas Bawor. Iya. Nyahi suwe batur ada spesial di video-video. Pada video nih. Iya. Bawor kumat kayak gue. Kayak tuang telaktor. Wis wis ada video. Ayo. Wis lampu nih. Yura